Saya tahan. Terus. Aja digulung. Pak Slom dapat gede enggak bisa narik itu. Terus tahan. Cek, kalem. Aja mbak paksa. Wes, aja mbak paksa. Cek, tenang. Tenang. Di? Apa? Di, cekli di, bang. Apa nih? Palsanku. Apa, pancing, apa? Iki loh. Palsan, nah. Paraku. Perahuku cekli. Terus. Kalem. Kalau melip gripe piye mah cange? Iki tarik jebret ae. Nih. Iki ngene. Terus. Rasa ngajek. Oke. Kalau ya, Pak. Wala, tipis tok. Piye iki, Di? Wes. Aja sini. Iki bukae piye? Pak Dusen. Saya. Aja mbok open. Ora iso Pak Dusen. Terus. Terus, kalem. Terus. Ojo kecendeken. Terus, rono. Ojo mbok pateni lho, pedot lho kuwi. Terus, kalem. Kalem. Tenang. Kalem. Ya Allah Gusti. Wah, sempal di. Iki. Sama kok sing penting iki wae mugi ya. Dadah. Cekli. Duwe rekam ora, Pak? Kita rekam. Aduh. Kayak rasa nyekel. Nesu. Ini ada kalau 7 kiloan ya. Alah, aja cepat, aja cepat. Eh, aja cepat deh. Langsung. Cek. Nah, gue nyekeli perahu sih, tak congokan. Oke, congok. Pertama pecah. Ngepel dia. Dia seumur hidup dapat ini ya. Buka. Tipis banget. Apa wis meh ucul kuwi? Iki piye nyapate? Iki dingan usik wae. Cuma iki sak menit tok lho kenane lho. Lho jenenge rejeki iki ora ana sing ngira ya. Bandule lho wis pedot. Itu kali sih. Terus, nah ini. Ya wala kita iki. Tarik. Wis to, aduh. Boroku suwek kabeh. Wis. Tapi nek ceplek, iki kena kene rak popo. Ana iwak tapel ya. Ana ketemu iki apa? Ulur.
Ada tanganku. Masuk. Wes guluk. Ora iso sih. Ora iso. Wah. Asi. Ah. Ki bro. Iwak bro. Kolongannya remuk, guys. Sing itu. Yang dapat Pak Slem tuh. Kolongannya remuk. Aduh. Lagi piye rilis. Awas, dulur iki. Dulur. Tol kene. Wes. Kanan ge. Loh, wis ucul lho. Joke wae, joke prane. Iso ra? Pejoke. Jo ngoleh wae angel aja dipedhot. Nggonmu ra usah copot slem. Eh? Urung ilang, jeru kene yo. Tak panenane kene. Oh, mau sing ngono paran. Sing ngono paran. Ki PE. Dia yakin. Tenan. Lidere gedhi ra di. Tekan ngene pedhot. Cek bro. Ini dari tadi aku jadi kedi terus sih, bro. Ancing kok. Tapi mau kayak topas. Ini mau kuy. Aduh duh. Landep di. Iya. Tapi jerurak selam hati-hati. Tapi cetek kene kok. Mungkin nek kelelep ngomong tolong-tolong ya. Tak colke ya. Bentar bro, itu ada ikan nih. Sayang kalau diputus, dari tadi nggak dimakan-makan soalnya. Mau diputus ya sayang, udah nggak dapat ikan. Ora nganut, mau tak tarik, kerasa mudun deh yuk. Jeruk ini. Oh cetek. Tunggak, tunggak. Oh. Tapi kan mau banyune banter kuwi kok ngono. Ana iwak Islam. Apa ngaku krasa dhek tak tarik mudun kok. Masa kok? Masa bisa neng? Neng anu ya? Apa? Neng pasir. Masa? Anak lainnya ya? Lah iya. 9 jojo. Lah iya. Ini enaknya mancing sama apa tim selam ya ini. Wup.
Sedot langsung. Balik. Cabut. Panas. Itu masih sangar tuh. Panasnya kayak gini mancingnya ligo. Itu kayaknya dia mergurunya di SK Gang 4 kayaknya. Ngeri guys. Pulang bro, udah jam 12. Setengah siji ya pak. Setengah siji? Start mancing jam 8. Mulai turunin udang jam 9. Iku tuh ngarep. Ya udah dapat satu lumayan, yang satu putus. Yang dapat tuh Pak Slem. Alhamdulillah Pak Slem.